Sinden-sinden isih do semangat. Iya do semangat iki ketok iki. Ning mbah sing kidul dhewe kuwi kademen ora? Oh, ora kok. Dik iki dadi betenge wong sakmene iki. Oh, ngono mulati. Saya lagi nang kidul dhewe. Ajan adem tenan. Kudu gegendingan sing kepenak. Lah iya. Umume gara-gara mat-matan. Iki mat-matan. Mat-matan karo sapa? Iki sarwa jineman. Iki ngati-ati iki. Kok ngati-ati sing nyelentem ngati-ati. Yo. Sing ngendang. Ora nek sing ngendang iki wis wis wasis wis guru. Sing ngendang cai kok ngantuk turu mulih. Datemi barang-barang wae nek mulih. Oh, itu rasa angel-angel tak culke. Engko lak yo wis ucul dhewe. Angger adem ngene iki terus ucul dhewe kok. Angger adem ngene iki terus. Ya ora sida. Ora sida. Iki. Ah iki jineman iki. Oh. Para pepunden para sesepuh pundi sepuh sih kepareng wungon mirsani ringgit. Oh iya. Berkahi awake dhewe. Ah iki dibisungsumke kagem para warga masyarakat jineman. Jineman apa to? Jineman sing rada dawa. Rada dawa. Lah wis do atus keringet. Opo iki? Apa terus? Sinom ki nang berbah. Oh tekan kono. Kok njaluk sinom ki nang berbah. Kok njaluk sinom. Jineman dhisik sing kepenak, sing gampang, sing mat banget padha umume. Sing sip to. Ular kabang. Nah iki ular kabang. Ular kabang. Nyuwun swantene ya mamah. Sapa? Ora nyok kuwi iki. Mbak Pipit. Ya ular kabang. Nyoba ulere Mbak Pipit. Mbak Pipit. Nggih, dalem. Nyuwun ular kabang, Mbak. Mamah gedang. Mamah gedang.
turon ya, Bro. Wah. Nah iki aku wis terus wis jeneman kowe apa? Ayo kose. Aja kesusu. Iki yo dienggo leren. Kanca-kanca iki main leren. Aku kok ora krungu tang-ting yo gitu. Biasanya kanca-kanca ngene wis oleh ngono gitu. Ting. Ting. Oke, wis oleh. Ayo wis. Apa terus? Aku sih. Iki arep sing nyemek meneh apa sing mondo-mondo wae. Nah iki. Engko aku sing gumya. Sik. Aku kene ora rujak pelem, rujak ceruk, rujak cingur, rujak jeruk wae tenane ora rujak jeruk dibawani. Neno terus neno na kayak ngono kuwi koyoke siapa? Nah iki sing wani sapa ya? Sing gerong iki digunakake. Nah bener heeh. Pramengkut ngono sindan wae. Ora sumbut nih, udat udut. Nah ya ta ditanjeke, ditanjake. Iya. Sopo? Paronan, apike paronan. Dadi kono Cak Gatra kene Tra. Ya. Yo. Dem sik. Wah, aku malah metu sak ilate ngono. Yo. Monggo yo. Yuk. Endi sisihe? Ayo Deli. Kawula racik rujak. Oke. Tan kendata. Tan kendatan. Cak cawis. Baleni. Kudu iso Deli iki tenan. Yo. Ayo, kok sinau. Tan kendatan. Nek no. Tan kendatan. Nek no. Ya. Mugi dadiya. Kose. Sepiro. Meh mugi rahayu wae, mugi-mugi terus.
Mukita tiyo campi Mukita tiyo campi ora usah didunke Mukita tiyo campi no rujak iki nocor neno neng layar lambah-lambah kula Jawa nak no Lombok Rawe ora suwe bapak wis teko juga terus ya
kepenak to reng oh jan kepenak tenan iki ae. Saya kiri kowe gong. Aku iki. Heeh. Nah, Apa ya? apa? Rada gumi aku. Sing rada gumyang. Dangdut ora ya? Oh, sing jaipung ben melek. Apa ya? Apa ya, Truk ya? Sampah. Apa? Sing gayeng apa? Apa ya sing gayeng ya? Sing gayeng-gayeng. Nah, sik kok sik to iki lagi mencari. Anu, apa jenenge kae? Perahu layar. Ya meng perahu layar. Tuh tumpake perahu layar terus apa terus apa? Ngono ora masalah. Sing gayeng sisan Lah yo jelas. telu. Awar perahu layar. Perahu layar. Ayo wis ayo. Ya. Perahu layar. Perahu layar iki sidane. Tumpake men rada kemringet iki awane wis mulai atis. Atis iki apa? Adem. Ayo. Perahu layar. Monggo perahu layar. Kok suwe ora jamu. Perahu layar ayo. Heeh. Tataku. Ayo Mas Gabres. Ayo Mas Gabres yo. Yo, perahu layar. Yuk. Ayo.
langsung papat. Wah ya kepiye sih? Ah wis nang yo istimewa ya. Iki ana pamundutan iki, Truk. Ono pamundutan to? Heeh, ana pamundutan. Lho. Kok ora omong ket mau? Ala kek wae. Oh, Saka bapak pihak panitia. oh. Apa nyun apa reng? Ngene anu. Kembang rawe. Wah, enggak. Suwe banget aku ora krungu kembang rawe. Krungune kembang kacang. Ah. Kembang kacang. Sopo sing arep kon ngembang rawe? Sopo iki? Sik golek sing kademen. Ah, iya. Febri. Yo, Mbak Mega. Wonten dawuh. Kembang rawe Mbak Mega. Lenggah ta niki Mas Dalang? Enggak mboten apa-apa. Wis wayah adem ki ya wis ora apa-apa. Iki mon malih dadi es kaya sikape dheke Mas Dalang. Sapa ya? Sing sikape dhek dingin. Heeh. Sapa ya? Sapa to? Padli. Heeh kuwi. Lancen kuwi. Nggih, monggo. Monggo, monggo. Mbak Mega kembang rawe. Ayo. Ngenteni apa, Mbak? Mas Jaiponge sekedap Mbak, sekedap. Oh, sekedap. Urung siap kok sekedap. Heeh, Mas Tanteni, heeh. Setia kok.
Wis dipinangani rek. Wah, wis dipinangani. Wah, jan sore mau ki. Wah. Sing padha mirsani jan ora iso diwiyak tenan. Jan ora iso dibiyak. Ha iya. Kuwi mergo mujudake kerukunan ing dusun nggawa sabrang kene. Nah, iki gayutan karo kerukunan men padha semangat. Anane. Nah, iki terus gugur gunung nganggo anane tru anan gugur gunung lagu ini siapa gimana gugur gunung gunungnya gugur gugur gunung iki ngopo ngopo ayo kanca nanti ayo kanca ayo ayo ngayahi kancane praja kene ayo kene kene gugur gunung tandang kawe sayo rukun bebarengan karo kancane lepis kontol baris aku terus lepis kontol baris ngono kuwi. Ayo wis yo. Buka benang. Derodet tut. Oh